Syekh Dzunnun Al-Masri ditakoni karo wong, "Wahai Syekh, badhe tanglet." Pertanyaan niku ngene, "Kapan tiyang niku ngertos pilih piyambake niku tiyang sing dikasihi Gusti Allah atau termasuk kekasih Gusti Allah? Kapan atau bagaimana seseorang bisa tahu bahwasannya dia adalah kekasih Allah?" Wong amal abdi kan akeh, tapi masalahnya awak dhewe iku ora ngerti, apakah awak dhewe iku ditampa apa ditolak karo Gusti Allah. Kadang-kadang awak dhewe juga pengen-pengen tahu, kira-kira awak dhewe iku le belajar api iku kira-kira ditampa ora karo Gusti Allah. Maka ana tengere, wong iku ketrima karo Gusti Allah iku ciri dingerteni ciri-cirine ana papat. Nomor siji, idza khala ar-raha, wong iku gelem nyopot utawa ngilangi ngasune. Tegese apa? Wong iku berusaha ngentekke wektune dinggo taat maring Gusti Allah, ngurung ibadah istiqomah maring Gusti Allah, sehingga wis ora mikir tura karo turu. Keinginan go ngaso santui iki dibuang aja. Kira-kira nang kene ana sing mani ora? Dia yang dipikir lagi, itu pas jam satu ni turu biasanya. Tapi sekarang awak dewe. Jadi wong iki wis gak mikir saya opo ora, pokok men bisa ngamal. Gu Gusti Allah, wong iki wis seneng. Wis gak peduli ngaso uto ora, pokok men jalan terus maju tak kendang. Nomor siji gue. Bukan berarti orang tahu ngaso yo ngaso re, ngurumat awak itu yo ngaso. Cuma nalikane ngamal iku wis ora mikir nggon masalah kaya ngono kuwi. Janji seiso menyat. Nomor loro, wa a'ta minal maujud. Wong iki gelem aweh karo wong liya senajan sing dinduweni iku sedidik. Tegese sing ana nanggone dheweke, wong iku ora eman-eman go berbagi karo liyane. Iku ciri nomor loro. Wong ese kaken perhitungan, negese ese eman-eman ngecake bandane nanggone Gusti Allah. Padahal jelas-jelas iku turah, berarti iku urung duwe ciri-cirine wong keprima ngarsane Gusti Allah. Saben wong tentu duweni kekuatan dhewe-dhewe. Nek sing kuat kaya Uwais Al-Qarni ya falyatafaddal. Nek beliau duweni kekhususan ngamal karena aku dhewe ora ngerti apakah beliau iku punya istri atau tidak. Sing jelas beliau iku menghabiskan waktu nih nggo bekti karo ibuke. Beliau ora pernah duweni turahan. Jadi seandainya di malam hari sebelum beliau sare, masuk waktu sore hari mulai malam, kok nang kono ana turan duit 1.000 kayak ki wong ape. Jadi men bengi iku gak ana turane. Kan beda karo awak dhewe yang awak dhewe ora sing sakmono lumayan anggung esuk. Ketika nang bengi iku beliau duwe pakaian loro, maka sing siji dikekke wong, dan iki ra mungkin karena awak dhewe selepuh mulai mikir tuku maneh. Niku wis Al-Qarni dudu wong kemiri ya. Berat. Mungkin awak dhewe ora mampu nih, seperti beliau iku. Golek contoh liyane ya sing ora kaya beliau. Nah biasane wong-wong iku seneng niru gayane kaya Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, selalu tampak keren.
terus nomor teluh wa ahabba suqutul manzilati wong sing ketrimo karo Gusti Allah kuwi senajan duweni ngamal, senajan duweni ngilmu, tapi wong iki ora seneng karo kedudukan sing berasal saka anggepane manungsa. Dadi kanggone wong-wong iki ngamali beliau, kesolehane beliau, iku beliau gak butuhke diundang ustaz, gak butuhke diundang kiai, gak butuhke diundang syekh, gak butuhke diundang apapun. Nomor 4, wasawat indahul mahmadah wal mazammah. Di mata beliau pujian karo hinaane wong atas amale beliau iku sami mawon. Nah, sing ngene-ngene iki iku minangka tenger wong iku ketrimo karo Gusti Allah. Belajari mulai sinang kono kira-kira ketika apa sira ngamal iku sira seneng dialem apa ora. Sedih pura nek dicacat. Kadang-kadang ketika sira berbuat baik kemudian disambut dengan sebaliknya, maka kamu kecewa. Berarti durung ikhlas senajan karo bojone dhewe. Wis berusaha apik ternyata sambutane sewalike. Oh, ternyata air susu dibalas dengan gula jawa. Aku ora ngerti air tuba, sira ngerti. Ya wis makane gak tak omong iki. Banyu susu dibalas banyu kalen nanti. Iku wae kadangnya satik sapa sakitnya tuh di sini. Yen jane ikhlase kurang tapi ya gak apa-apa karo bojone.